wa ma qadarullaha haqqa qadri iz qalu ma anzalallahu ala basharin min syai' qul man anzalal kitaba alladzi jaa'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nasi taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna katsiran wa 'allimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillahu tsumma dharhum fi khawdihim yal'abun wa ma qadarullah lan ora padha mulyakno tenanan sapa wong akeh. Mriki Imam Suyuti maknane el Yahudi dise wong Yahudi. Hak qadri kelawan sak mestine mulya-mulyakno tenan ning apa. Ma azzamu tegese ora padha memuliakan sapa wong Yahudi ing Allah hak azamati kaya hak-hake keagungane Allah. Niku salah satu tafsir ya. Terus Imam Suyuti nafsir kedua Auma arafu to ora padha ngerti sapa Yahudi to sapa ngakeh ing Allah haqqa ma'rifatihi kelawan hak-hake sak mestine ngerti ning Allah. Isqalu ing dalem nalikane padha komentar padha ngucap sapa Yahudi lan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waqat khosomu lan teman-teman madoni sapa Yahudi ing Nabi fil Qur'an ing dalam Qur'an. Mereka komentar ma anzalallahu ala basharin min syai'. Ma anzala ora nurono sapa Allahu Allah ala basharin ing atase manusa sapa wae. Min syai'in ing perkara apa wae. Iki jare wong Yahudi. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring al Yahud. Tapi ki wae sing muni Yahudi kuwi Imam Suyuti, sing muni Yahudi kuwi Imam Suyuti tetap Qur'ane netral, namung ngendikan apa? Wa ma qadarullah. Mulane nek misale jenengan ngaji tafsir lain yang itu bisa orang Nasrani atau kita-kita yang fasik, orang Islam yang fasik ya monggo mawon wae qadaru wong akeh napa? Wong akeh cuma dalam konteks kesejarahan Imam Suyuti milih siapa? Yahudi. Mungkin imam yang lain milih Nasrani. Imam lain sampean tersangka. Soalnya di ora masalah napa? Ora masalah kare. Man anzalal kitab kul ngucap sira Muhammad lagu maring al Yahud man te sapa anzala ingkang nurono sapa man al kitab ing kitab aladikang ja ingkang teka biadal kitab sapa Musa oleh teka nuron Khalid dadin atau silai kitab nuron Khalid dadin wawitan lan dadi petunjuk linasi maring manusa kira iki to napa tajaluna napa itu tajaluna kang gawe sira kabeh ing kitab dia iklan ya berarti napa yaj'aluna napa yaj'aluna wa ta'ilan ta fil mawadi salah satu dalam panggunaan kang telu berarti napa yaj'alunahu berarti boten langsung yubdunaha wa yukhuna ya dadi nak sekali ya apa napa yaj'alunahu yabdunaha yukhuna tapi mungkin nak tak kita sedanten napa taj'alunahu tubdunaha wa tukhuna maksudnya fil mawadi salah satu sing bentuke mudhari napa jamak niku. Mana nih aku tak tanya tak wae melok partai itu akan partai tak taj'aluna kang gawe sira kabeh ing kitab bilya iklan ya Imam Suyuti jelas milih partai ya wae mendekne titenane agar sing didhisikno sing dipilah no sing didhisikno sing dipilah berarti beliau milih ya wa ta'ilan tak fil mawadi ing dalam pira-pira panggunaan asala sati kang telu para tisa mbok gawe ing pira-pira lampiran ayak tubuna tegese nulis sira kabeh ing kitab fidafatira ing pira-pira buku muqatta'atin kang pedhot-pedhot. Maksudnya beda jilidan, beda halaman. Beda jilidan. Tubduna nyimpen sira kabeh hak ing qaratis. Maksudnya sebagian kamu tampakkan, kamu ajarkan kowe dadi kiai lho. Ta'lim muta'alim berulang, bab ikhlas ra berulang. Akhirnya murid itu dia hak wajib menghormati guru, sak keluargane, sak bojone, sak wayoane, wae kuwabe. Warang adabul muallim, adabe wong sing mulang kudu ikhlas, ora oleh arep-arep, ora oleh memperbudak santri, ora oleh ngatur santri, gak diulang ini. Padahal syaratnya kiai itu ora oleh ngatur santri, ora oleh ngatur umat, oleh ngatur yang maslahatnya kembali ke mereka. Mana kira usah GR tak, celok aku harang arah tak undang, tak jamin, gue ganggu. Ada tak undang Senin, wae payu, rak buat orang juga, no? Malah kedusan, no? Tak undang Rene Rano Bopo,
Ngilang napa? Jot. Itu tok ya. Utawa mau melarat. Wayahe kerja untuk dik 50.000 gara-gara tak udang ra kerja. Padahal agak kerja keluargane gak mangan. Dosa meneh. Wis pokoke mulane ora usah tak undang. Buarno. Nah, kowe ikhlas ketemu aku ning swarga. Ora ikhlas ban lho neraka. Neraka cek lega no. Almi masjid. Kowe ikhlas. Nah ya jane mulang aja taklim tok, ya mulang adabul muallim. Jadi guru ikhlas. Ora oleh yastakhdimunahum fi hawaijihi murid ora oleh diperbudak sesuai kepentingan guru. Ngaji ku meriang Bu. Iya ora wani. Aku lho wani. Kulo biasa sih nang adabul muallim. Ya wani wae maksudnya ben. Nek kula lunga dhewean ya biasa wae. Masuk jare wong akeh di umat akeh ora urusan karep-karepmu wis. Karena mocone adabul muallim, adabe wong mulangi siji ikhlas melu ora oleh ngatur. Kanjeng Nabi kurang tope Anas itu diceluk Nabi. Nah, Anas celukno iki misale celukno Ki Mansur. Anas ini bocah. Tengah-tengah ning dalan ana kancane main nekeran gitu. Main nekeran. Anas itu dolan. Akhirnya Nabi kok suwi ra. Iku jare Anas kenangane ning Nabi khodam tu Rasulullah asra sinin awet main Nabi 10 tahun. Fa wa ma yaqulu li lisa'in sonatu lima sonata wala lisa'in taraktu lima tarakta. Ayo kiye nak wani maca. Aku nget main Nabi 10 tahun. Gak tahu aku dolanan utawa nglakoni barang ditakoki kena apa. Ninggal perkara tahu kena apa. Nah, makomku sing ngono iki. Mulane aku misale tok kok WA nang ora tak kok kena opo. Boleh wayuan tapi ora. Dan kiai ora eling pangeran ilinge HP. Dadi ora usah takoki karo. Gara sering WA-an ya mesti rapati eling pangeran ilinge. Tapi nek ora WA-an ora mesti eling pangeran. Dibeli HP-ne kadol. Pokoke cara Kanjeng Nabi iki dari Anas kenangan ini la yaqulu li shay'in sona'tu lima sona'ta wala li shay'in taraktu lima tarakta. Lho kula orang tahu lho Gus Afif. Misale Gus Afif gak ngaji ta ora tahu takok. Kenapa ora ngaji? Jadi wong bingung kan ya biasa dhewe. Kok misale ngaji, jenenge ning omah nganggur apa? Dadi ora perlu ditakokno ben ngono. Mboten ate kula takok iki bisa wong ngaji saya kurang mboten. Ora penggawean. Karena kita ngaji golek ridane Allah itu luar biasa. Ngaji ngafaro itu dosa ridane Allah lha apa takok makhluk-makhluk gaib. Lha apa kiai iki lha apa iki teko napa saiki sentimen tapi ora pegawean. Mestine ki tatap bu ridho Allah, golek-golek ridane Allah. Ngajimu ikhlas ta urung. Apa takok. Lah kula ora seneng ora ngaji dek pamit bareng ora seneng. Biasa wae nek ora ngaji. Ngaji ora usah kodo, ora ngaji ora usah pamit. Wis biasa mesti ngaji kan golek ridane Allah. Dosamu wis kakean iku kafaro iku. Ora ana dosa sing diistighfari ora kena. Yang dosane goblok diistighfari kan gak iso. Tunggale wong diutang iso gak istighfar. Gak iso tobaté yo. Ya dosane iku goblok iku wis dosa. Tobaté yo. Ngaji ra iso kok goblok pun astagfirullah. Jare malaikat apa hubungane kok. Nek rukun salat ra roh carane maca selawat. Terus tobaté istighfar. Ora ono hubungan. Ya padha wong alim iku nak nyimpen ilmu dosa. Dadi mulang wis bagian dari tobaté. Mulang wis bagian dari tobat. Enggak perlu takok iso ngaji sapa, ora perlu. Mulang wis tobat. Mergo nak nyimpen ilmu dosa. Lah nang bodho wali anak ngomong ilmu malah dosa. Tapi yo ngaji ku. Lah ben pantes uga kita marem lah. Kesane salim. Wah, nek iso sawi 4 juz go kabeh. Marem kan, go mobil. Malah takok. Ngaji ono apa ora ngaji? Lha opo ora pegawean karo Kanjeng Nabi sebab layak fawwah ma layaqulu li shay'in sonatu lima sonata wa la shay'in taraktu lima taraktu. Sampai bingung Anas. Bariro kenangannya Mbak Nabi kan Nabi di dalam itu yang cah putri itu Bariro, ada Mistoh, ada siapa Anas. Yang cah dalam di luar dalam itu ada Abdul bin Mas'ud, sahiban Ali Rasul, lillah tukang gowo napa
sandal, ada yang bagian panitia azan Bilal, ada yang ahli strategi perang Salman. Ini Nabi mulai dulu ya profesional, gak mungkin strategi perang takut Bilal. ada yang kon mudik mati kabeh. Warane kok Israfil. Israfil itu sekali niup guys. Qabbalallahu minna ya mulan ikhlas ulat, terus wani ngaji kok Israel ikhlas rugi ya wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina. Jadi ikhlas itu paksa nek iso dipaksa. Sale zaman aku urung dadi kiai wis iso seneng. Lah lha apa sok dadi kiai malah senenge nak ngenteni di umat akeh. Itu kan artinya malah lucu. Zaman ke goblok kan ngopi wis seneng. Bahkan kadang nyolong gajangan itu tonggo wis seneng. Padahal barang maksiat itu iso seneng. Saking goblok itu. Lho barang wis pinter ada ngenteni seneng nak di umat banyak. Dicucuk wong ate. Lha opo ben seneng ya kok. Angel temen. Berngopi sedang ada enggak merokok. Itu gampang timbang itu. Jadi seneng sing gak ganggu wong lah. Umat itu waris, kabinet takwa kabeh. Apa-apaan biasa wae. Kalau santai, misalnya kalau liwat santri itu ora urusan. Pokoke wong di dunia dhewe-dhewe. Soale kulillah bimadarum fi khawdihim yal'abun. Ben pangeran liyane barno darum barno. Dar maknane kembarno sira ngomong. Itu pokok ikhlas itu pokok. Gak ono ruwet. Sebenarnya kayak mati ya dhewean. Gak ono mukar nakir. Ini jangan antem matinya banyak. Ora ono. Tak kena kan. Tapi nak ngadepi wong ikhlas pusing. Mukar nakir ngadepi ikhlas apa? Pusing. Marbuka, aku sing mulang tauhid ning donya anak. Apa marbuka? Aku sing mulang apa? Tauhid. Ora iku mul baroh ngawur. Wa man nabi juga biasa selawatan ning donya. Sakoki wa man abuka, aku sing mulang tafsir. Milata abikum apa? Ibrahim. Takok peneh. Kiblat, aku sing mulang salam taufik. Nak salat wajib madhep apa? Kiblat. Satu ya wis lulus. Lancar ana kiai takut muka nakir Imam Malik takut muka nakir tersinggung. Sing mulang ngaji ning donya iku aku ora kowe malah ketakok. Dadi penggaweanku ning donya iku mulang. Repot nek wali-wali. Dadi eling-eling ikhlas ku dipaksa. Ya nak mulang yo ngono, taklim yo ulang ben santri ku sopan. Tapi adabul muallim yo ulang. Ben kowe kok maca di antara pantangan nang larangan iku yastakhdimunahum fi hawaiji. Enggak boleh memperkerjakan mereka menurut kepentingan gurunya. Jadi contoh gampang aku betul. Bayangkan saya wae mulut toh tak undang 5 dino. Itu pirang juta aja. 5. Nggih. Oh, kere tenan. 10 juta. Iku nak sing sugih, nak sing melarat. Kerja ning pabrik, nak goe prong dino dipe. Agak gara-gara diundang kiai ini orang kantor. Prong dino terus kayak apa dolimnya kita? Kiai yo mikir ngono. Kan kalau oleh bapak orang undang-undang bukan karena saya sok. Wong ruwet iku wis mau nambah ruwet ngono. Kaya karep ora ya karep. Nak teko ya nganggur, nak ora teko ya padha nganggur. Pokoke penting. Ora usah ngono wong mikir hak kuwo. Allah iku gawe tatoran kok la dororo. Tapi yo bahaya awakmu dhewe, yo bahaya wong liya. Tapi ora usah ngundang aku, ganggu aku. Aneh-aneh. Wong sing digawe kuwe kok pengen elok aku. Malah aneh meneh. Hake guru ra ditekani, ganggune ditekani. Malah dosa ta wis. Lha hake guruwe ora ditekani kok malah pe. Gawe. Aneh-aneh. Marah ini, akhlak untuk marah ini. Alasannya ben marah. Bagaimana agama marah-marah. Jadi pokoknya latih ikhlas itu, lane termasuk nubuwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru neng ayat abasa wa tawalla. Lane ngendikane Sayyidah Sapa Aisyah, "Lauka Muhammadun katama wahyan lakatama hadi." Itu tentang Zaid bin Haris sama kasus Abdullah bin Umi Maktum. Umpama Rasulullah Muhammad nyimpen wahyu, tentu nyimpen wahyu sing ngritik Kanjeng Nabi. Justru itu dadi mukjizate Nabi. Jadi Nabi ku saking fair.
ayat sing muji innakala ala khuluqin azim yo diutarakno diwaca. Ayat sing nyuwun sewu Nabi dikritik pangeran, ya tentu dalam hal tertentu dan itu sedikit sekali. Ya diceritakno abasa wa ta'ala. Kowe ta sing dadi nabi rusak agama, yakin. Dadi nek ayat sing dikritik kowe simpen iki. Dadi nabi ku wis bener kabeh ayat sing Allah madhah ya diutarakno. Ketika Allah didik nabi misalnya abasa wa ta'ala ya. Lane dawuh Sayyidah Aisyah justru itu bagus dadi dalailun nubuwah. Lane laukana Muhammadun katama wahyan lakatama hadhi mesti hadis sekian peristiwa. Umpama kanjeng Nabi nutupi wahyu, tentu wahyu-wahyu yang kritik beliau itu ditutup. Balik rawani. Yo, jajal nak wani ki pidato. Pidato aja arep-arep sangu. Wah rawani. Ada muni nyangon iki iku ibadah, ada muni ngono. Untung. Langkung kathah. Usah. Allah. Parah deh. Waduh maksudnya bro. Dari mulai parah. Ikhlas ubal aku. Jadi uang itu mesti tubudunah wa tufuna kasih. Jadi mulai dhisik pemimpin itu ya pecundang. Jadi apa? Ada yang disembunyikan kalau perlu disembunyikan dan yang dinampakkan yang perlu dinampakkan. Intinya semua itu anut hadul nafsi. Itu nak kaji Nabi tadi ayat tentang Zaid bin Harisah. Falamma qada Zaidu minha wa taran zawajna ayo di utara. Bahkan ketika keluarga Nabi dikritik kayak tabat yada Abi Lahab wa tab ya di utara. Meskipun ketika ayat fadhilul Quraisy ya di utara oleh ilah Quraisy. Jadi ya karena Nabi fair enggak ada. Makanya ketika orang-orang kafir minta Muhammad, oke kita iman, tapi syaratnya wahyu harus sesuai selera kita. Apa? Wa qala alladziina la yarjuna liqa'ana bi Qur'anin ghairi hadza aw badil. Sahabat kanjeng Nabi betul ma yakunu li an badilahu min tilqa'i nafsi. Aku dhewe ora iso ganti. Wong aku dhewe kadang korban, aku dhewe kadang. Lah iya kan kadang misalnya abasa watawal. Ini kan ketok. Ya sudah seperti itu, justru itu mukjizat, apa? Justru itu. Ya, jadi gak apa-apa misalnya HP jadi mubalek. Yo orang gampang jadi keikhlas. Aku kurang suwe pidato. Nganti saya ora ikhlas ngomong ngono kudu wani apa. Mau pancen ikhlas terus marah tenan ngomong ya. Tapi langsung turun, apa mesti popularitas. Oh iya popularitasnya turun. Masya Allah. Ora oleh tubdula waktu kuna apa? Tubduna ngetono sira kabeh hak ing korotis, matik se perkara yuhibuna kang seneng sapa wong akeh ibda'u ing ngetokno ma minas ing korotis. Jadi mereka maksudnya mari maknane iya Mas, jadi yuhibuna dene. Kalau kita milih partai ta ya semuanya kita genti. Ta, jadi tak genteni yo, digetinta kabeh yo. Tak tumunahu yo. Terus ma tuhibuna. Terus ya sudah segitu. Kalau partainya ya yak tumunahu terus yuhibuna, yuhfuna. Paham ya? Jadi kalau partainya tak ya kalian, berarti kamu yang tersangka. Kalau partainya ya mereka. Jadi cara Tuhan pidato ngene Mas. Kiai-kiai jarang sing ikhlas. Kaya-kaya dekne wis ikhlas. Ini kan mentersangkakan orang. Ya jadi mereka itu punya mental memperlihatkan apa yang mereka senang terlihat. Misalnya hak kiai mereka ngomong, tapi kewajiban kiai gak gelem. Dhisik ku wong wani dadi kiai ku ngono tenan. Kanjeng Nabi ku wani dadi nabi. Iku mergo nanggung syafaat umat, bahkan sing nglakoni dosa gedhe. Sampai ngendikan syafaati li ahli kabair min ummati. Jadi dadi nabi ku sumber tenan. Kaya apa faseke umatku tak tanggung. Senajan to neraka suwilah tak tanggung dosa. Ki dadi kiai gak salam template gelem. Di misale iku mlebu neraka, kowe mesti ra siap. Mergo kowe nulung kecemplung di sana. Pas-pasan kok. Lho nggak malam dhewe poine wis mirip. Tapi kan gak fair. Salam template gelem nanggung ya. Nah Nabi gak mas fair. Sing iman be aku apapun salahe tanggung. Sampai di ruang sholat tahajud sholat. Nabi sholat itu ora krana awake mlebu swarga, sekaruan ahli swarga. Mesti go kunci.
Takut pengiran kena apa mata hajud? Asa ayyab ataka rabbuka maqama. Nabi tahajud itu bendera nopo? Syafa. Iki kiai kudune ngono. Lane mangkola fil yaumi salah samarat umarham ummata Muhammad kutiba minal abdal. Orang yang satu hari mendoakan umarham ummata Muhammad wa ma asli ummata Muhammad wa ma tajawaz an ummati Muhammad itu ditulis wali abdal. Ya angel tenan. Karena ana sing mangkel barang, sebagian sing mbok dongakno wong sing mangkel sing bodoni kowe. Sing rebut pacarem. Wong mangkel lho iki mek Kanjeng Nabi tetep kon. Dadi kok muni kowe doa-doa gelem yakin. Gelem nek ora gelem mesti. Ora pegawean, gayane tok gelem. Mangkel lho, Mas. Wis entuk dhuwit laris pidato iki dongakno ora pegawean tapi mesti ning ati. Ayo kowe gelem dongakno mabrure kaji travel. Ayo. Wong di traveling terus haji traveling. Jadi ini haji. Gelem ki ndongakno mabrure. Milih ndi? Ndongakno mabrure sing di travel ya untuk badi apa ndongakno mabrure sing bayar? Sing bayar. Mesti keberatan apa? Kepelaur mesti. Ana wong duwe biro umroh, sekaruan perberangkatan badi 50 juta. Terus sowan kiai, iki ndongakno umroh kula mabrur. Kowe mesti rampung gawe. Kowe ngerti nak? Penggawean. Wis penggawean. Pelapor to. Padahal ya umat Nabi. Umpama ora ana biro umroh kan ya wong umroh. Kangelan mestine kan kaya ati gede. Tapi nek ana wong umroh iku adol sapi kuru, pedet kuru, pitik kuru. Kan kowe ndongakno kan semangat. Ternyata ki semangat itu ana hadun nafsi, kan sejenis. Wong nak sejenis kan. Kan ada empati. Jenis itu marai iya to nggih matur. Iki kula niku sapi kula dol, tegal kula dol sing pengen haji. Kan mesti kan sejenis ini maksudnya kiai ini kan duh ngono wangis tapi nak misalnya apa ono wong umroh lo gak ada travel ya iki sak berangkatan minimal bagi 50 juta itu cuma ono umroh kula niku mabrur selamat kurang penggawean padahal nak dekne fair orang ini jasanya ya banyak tetap banyaknya umroh karena banyaknya biru coba untuk wong utun-utun ora ono biru sing nawani kan ya ora mestinya tetap dongakno nak. Ya asal coba doni. Gak usah terus no, tapi kapan-kapan marai-rai kelas ora sampe marai. Guys. Tambahane semari-rai kelas itu. Tambahan. Ya dadi wong ikhlas wae. Nah, kadang-kadang wong dongakno iku mergo sejenis. Emang kowe dene melarat itu artinya ora krana pesake. Apa ya sejenis lho kan. Loh coba misalnya haji ini presiden ra ditompo, wong awam ditompo, kan negara ya rugi. Karena kita punya presiden yang hajinya marbet. Harusnya kita harus dungo ya wong jumti haji ini presiden dengan tompo. Ben kita udah di bangsa Indonesia keren, dua presiden sing hajine mabrur. Tapi kan keberatan. Wong hasud-hasud ini lho, ora aku lho. Itu kan bagas aku. Nah aku yo seneng. Seneng nak hajine mulai Pak Karno sampai Pak Jokowi ditompo. Jadi rakyat Indonesia itu keren. Di presiden sing hajine ditompo. Tapi nak kira-kira kamu kan berat. Kira campur hasud itu kan campur dedem kan berat. Berat. Apa kau kan tadi ngaku aja. Makanya jangan ya Allah. Rezeki ditompo Tuhan, paring ono berkah. Namun ini pada dua ono masih kutiba minal abdal. Mana itu? Ora gelem. Apa tuh? Apa? Ini dunga noya. Saya jadi kadang kan ada saya pernah baca kitab. Di kitab itu mualifnya aku rapati cocok. Ini cerita dapati siap dengan ayat-ayat kayak abasa wa ta'ala. Bahkan kitab itu mentakwil. Tapi itu tidak kitabnya Minna, tidak kitab kelompok kita. Kalau kelompok kita itu santai saja. Santainya bukan apa-apa, justru itu ngetokno nubuwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak apa Nabi dididik pangeran, kayak apa Nabi dididik. Wong salah sithik ning bab ijtihad, ora salah maksiat ya. Salah sithik ning bab apa? Iku wae ditegur pangeran. Padahal salah sithik iku ning bab ijtihad. Jadi bab ijtihad kan ngene. Ada kafir-kafir Quraisy yang potensi Islam. Saya ulang lagi potensi Islam. Tentu ini kan garapan yang menarik. Cara bab nopo ijtihad. Sementara Abdul bin Maktum sudah Islam. Kalau sudah Islam kan cara Jawa kan lha opo nguyai segoro. Tentu Nabi secara ijtihad kan harus respect sama yang belum Islam. Sehingga Nabi nyambut yang belum Islam.
Makanya sebetulnya secara istihad nggak salah sama sekali. Tapi karena itu seorang nabi, itu kudune pikirannya double. Maksudnya yo nyambut wong kafir yo lakoni, nyambut Abdul bin Malik yo lakoni. Jadi kamane yo sebelum ragilem kudu rangkep wong kowe tokoh ngono. Dadi salah nabi yo kok ngono tok ora kok salah koyo kowe terus. Nemprapatan wong delok iku apa-apaan niku. Iku ora salah blas kriminal maksudnya. Dadi salah nabi yo makanya ngendikane ulama-ulama disebut mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Nabi ku nak kecelok salah iku umpama dilakoni wali iku termasuk kena digo takor. Jadi salah nabi iku nak ditiru wali udah diwali. Ya mau misalnya ana wali kok merhatek non muslim ben dadi Islam terus duwe tamu santri dibarno mergo wis Islam, thariqah ngene iki iso dadi wali. Jadi kayak aku misalnya ono pendeta konsultasi Islam potensi Islam, terus ono munib tak bar, itu tetap dadi wali. Komunib wis Islam, wis nganti sunah blewok macam-macam. Terus iki apa? Apa belajar? Itu tak sama. Tapi nak nabi itu tetap salah, yo kudu rangkep apa? Ya maksudnya yo nyambut sing ape Islam ya nyambut. Ayo jenenge apa mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Dadi salah nabi iku umpama makom abrar iku disebut hasanat. Tapi nak makom muqarrabin nabi iku kelasnya kan sangat dekat dengan Allah. Jika mana ini lho. Ini lho dari ruang. Jadi misalnya ono wong dalam keadaan gak sowan bupati atau gak sowan presiden, saya ulangi. Ono wong dalam keadaan gak sowan bupati, gak sowan presiden. Iku adus sabunan itu wis apik. Tapi ini kan mau sowan orang yang sangat dihormati, gak samponan salah, gak ngaku kelambi bersih salah, gak nata duduk salah, gak nata baju yang rapi salah. Nah, ibarat Allah mbek Nabi itu sangat dekat. Paribasane nyun sewu anggap yo salah, gak fokus salah, dolanan pulpen salah, dolanan kertas salah. Jadi kudu fokus karena jejer Allah, itu jenis muqarrabin min babi hasanatil abrar sayyatul muqarrab. Jadi orang ya lah Mas, misalnya gue dhewean kan anggap yo bener, kotaan yo bener, tapi nek jejer bangun kan ini satu kesalahan. Bayangno Nabi itu selalu jejer pangeran dekat pangeran. Maka semua kesalahan kecil pun salah. Tapi yang itu ukurannya tidak salah, kan disebut min babi hasanatil abrar sayyatul muqarrab. Jadi cara makna bebas ini satu kesalahan yang dialami Nabi itu andekan makom abrar masih terhitung kebaikan. Tapi untuk muqarrabin ini ku kehitung salah. Tapi ora salah lah kehitung. Makanya terjemahan saya apa? Kehitung salah. Jadi ora kok hakikate salah tapi kehitung. Jadi apa mimba bi hasanatil abrar sayyatul. Jadi hubungannya Allah dengan Nabi itu luar biasa. Jadi sidik wis ditegur. Ya kok wong alim maca inna itu kudu bener ning awal kalimat. Nak alim itu annahu kudu bener. Tapi nak latihan maca kitab mbok maca inna kabeh yo bener. Ana yo bener. Wong kowe iku roh nek iku bahasa Arab wis apik. Pira-pira kiai mung zaitun kok imun rapni amin wis apik. Mas wis ngono iku wis maju. Tapi nak kanggo wong alim, yo alim tuh kok inna kan aneh kok. Piye vaksin fil ibtida iku kudune nak inna ngarep nang tengah ana. Ya iku berarti hasanatil abrar. Kowe ngaji wong ngene iki ra mbok amini wis apik. Berarti wis ngerti nek iku ora tentang do. Iku ora usah mbok. Paham wis maju ngene iki wis. Satu warangno ora muni. Sing parah iku tak waca bahasa Arab terus muni. Jadi kabeh ono ukurane kok. Babi hasanatil abrar sayyatul. Ya jadi ana ayat madhah ning nabi iku ya madhah tenan wa innaka la ala khuluqin azim. Nak ana ayat nabi delingno pangeran iki justru nunjukno siddatu tina ilahi ta'ala bi nabihi. Betapa Allah sangat memperhatikan nabinya sampai kesalahan kecil ditegur. Ketika mana kowe ra bledhe kowe sampe terus kowe wis kelambinan rapi salah kancing cilik yang tidak prinsip karena orang tuamu sangat sayang misalnya atau guru kamu itu saja ditegur karena harus ideal kira-kira seperti itu. Tapi nak kok kowe gak utus. Kira-kira ngono gambar kok angel temen nyontono. Contoh ngene iki guys. Utus yang vulgar kamu gak paham.
Lah mau mas bahasa Arab terus dikira donga. Ya iku bahasa Arab kok mimbabi hasanatil abror sayyi'atul muqarrabin. Wa tufuna lan nyimpen sira kabeh kasira ning akeh mas sing perkara dia kang dalam korotes kana di Muhammad sing dene sifat kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ulimtum lan den ulang sira kabeh ayyuhal yahudu fil Qur'an ing dalam Qur'an. Tapi dawuh Imam Suyuti kayak seperti ini tidak mengikat wa ulimtum dan kalian diulang ayyuhal yahud fil Qur'an. Mulane tafsir itu tetep mari polemik. Jane yo rada salah Imam Suyuti. Cara ulama liya jelas salah. Wong Yahudi kok diulang Qur'an. Tapi Imam Suyuti ngotot ngono. Tapi mesti ulama ra sepakat. Tak jamin. Nah sampean takok kena roh. Kok roh Gus? Aku sinau ora kitab sitok bocah ora sopan takok wong. Dadi aku wis ora nak partai Imam Suyuti minoritas. Oleh nafsiri ngene iki iku minoritas. Malah takok. Jadi begini loh ya, tak terang loh. Beberapa tafsir itu memang dari awal milih partai ya, apa? Ya. Partai ya. Jadi ini kan dari awal kan ma anzalallahu ala basari min syarrun awas. Kan mereka itu tidak memuliakan Allah semestinya, tidak memuliakan Allah yang semestinya. Karena mereka berkomentar Allah tidak menurunkan wahyu apapun terhadap manusia. Nah, pertanyaannya adalah orang Yahudi adalah orang yang meyakini Allah menurunkan wahyu kepadamu Musa. Maka qailu hadhil qaulah itu cara sebagian mufassir wong kafir Mekah. Paham ya? Jadi dari awal sebagian mufassir darani ini konteksnya kafir Mekah bukan orang Yahudi. Tapi Imam Suyuti tahu melok partai Yahudi. Jadi wis ora sambung antara iya ambek ta. Lah berhubung kowe apalem tak, kowe tak belo apalem tak. Apalem kan apa? Taj'alunahu qaratisa tubduna wa tukhuna katsir. Akhirnya kan aku melok partai sing gampang. Sing ya mau kan konstituenku kan tak. Tapi sajane rada aneh tak iku karena sing dikritik Allah itu kafir Mekah. Berarti kafir Mekah ya mereka apa? Pakai ya. Paham ya tadi? Malah keduduran mikir. Jadi kan masalah kan karena kalau orang Yahudi kan nggak mungkin menima anzalallah ala basari min Allah tidak menurunkan apapun pada manusia karena orang Yahudi meyakini Allah menurunkan itu kepada Musa. Yang meyakini Allah tidak menurunkan kepada manusia itu kafir Mekah. Mereka orang ahli kitab sama dong yo. Orang balik orang dong yo. Jadi ngono lho duduk perkaranya. Wa ulim tuh Imam Suyuti baliknya ning Yahudi. Mergo wong Yahudi masih ora iman lah itu orang terpelajar. Mulane cara beliau wa ulim tum ayyuhal yahud fil Quran wis Yahudi kowe masih ora iman di Quran asline kowe kuro. Iki cara pikirane Imam. Kalian tahu apa yang ada di Quran. Nyatane ya ora tenan Yahudi asline kan paham cuma ora gelem iman. Buktine ning juz pira iku wong Yahudi dikomentari pangeran bi hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Jadi wong Yahudi ora iman krana hasud, sebetulnya kebenaran tuh nampak senampaknya. Paham ya? Kebenaran pada mereka nampak nampak. Cuma mereka ada gelem iman. Nah karena mereka tahu, mulane pangeran dawuh wa ulimtum ma'alam ta'lamu antum bala. Dari Imam Suyuti wa ulimtum rujuke ning wong Yahudi ayyul yahud. Dong ya. Dong ora? Dong ya. Tapi kowe ra kudu anut Imam Suyuti. Nah kowe alim, maksudnya kan duwe bacaan akeh. Lah ora ya anut wae. Wong gak dipilihan apa? Dipilihan. Kalau waca ya teng. Kalau waca rumah nek ora ngarep paham waca. Wa ulimtum yahtamilu anal khitab lil yahud kama qala al mufassir. Jadi Imam Sawi wis kritik, wah ya bisa saja seperti itu. Jadi yahtamilu itu bisa saja seperti itu kama qala al mufassir. Suyuti Imam Suyuti. Wa yahtamilu anal khitab li Quraisyin. Tapi bisa saja yang diketahui orang Quraisy kan tidak Yahudi, kafir Mekah. Lagi melok di, melok partai kuai, ya melok partai. Aku melok kue, gue pahami sitok. Jadi makanya kalau bolak balik tafsir itu tidak Quran, Quran juga tidak tafsir. Tafsir itu hanya membantu pilihan-pilihan makna, tapi tetap tidak mengganti Quran karena Quran tetap batin ala umumihi, tetap umum. Misalnya ini yang disebut. Wama qadaruhu haqqa qadri, mereka tidak memuliakan Allah semestinya. Termasuk wong soleh-soleh. Itu juga gak iso mulyane Allah semestinya. Misalnya kowe wong hafal Quran terus diweres terus. Juga kadang enggak memuliakan Quran semestinya. Senajan kowe sedina diweres terus.
Karena di antara perintah Allah ya baru ayatih malah mbok waca terus atau mbok angen-angen. Saja disalahkan pangeran. Sing ngomong terus sapa? Aku ngomong ya baru ayatih. Iso wae salah. Mbok tadabbur terus iso wae salah. Tadabbur terus waratil Qur'ane ning ndi? Waratil Qur'ana tartil. Lah iso wae salah. Ora terus tambah salah kan. Pemene terus bedak payon, tambah salah meneh. Dugane dakwah bedak kepayon ngene. Kepayon sak wae enak barang ora ono sing bayari. Omong keliru kapelo. Nah, sehingga guru-guru kita, ulama-ulama kita, mulane aja geman ke gedeng ulama tahlil. Senajan to yo sing tahlil serapa. Tapi pinter Mas, oleh ngakali hukum wis pinter. Kiai tahlil wis pinter. Berhubung dene rapati paham diwarai ngene. Subhanallah adadama. Ora apa ben memenuhi kuota. Ta'dzimu wa haqqo ta'dzimi. Ya Allah, saya mensucikan Engkau sejumlah makhlukmu. Termasuk makhluk kan Kanjeng Nabi, malaikat. Jadi kamane nak kula ora bener. Oh sejumlah sing kuotane. Akhirnya dia kali mau kan oleh maca subhanallah kan enggak meyakinkan ya, karena kadang order, kadang ngantuk, kadang. Nah, ben memenuhi kualitas ya. Subhanallah ada ma khalaq. Sebenarnya tek iku akal-akalan. Itu tadi akal-akalan tadi. Nah, tek ini hadis kan subhanallah bihamdi ada khalqi wa ridha nafsi wa jinan. Nah, kiai tahlil ngerti nak kon ngapal masalah itu. Ya kali diruwingkes ada ma khalaq. Asline tek hadis subhanallah bihamdi ada khalqi wa ridha nafsi wa jinan hashim dan terus iku kabeh kan jenenge makhluk. Diruwingkes subhanallah ada ma khalaq. Aku malah nak tahlil iku. Aku yo mangkel tapi. Tapi itu solusi. Mangkelku aku itu ngapal pirang halaman kan enggak masalah. Tapi nak umat kan masalah. Tak golek nang sing hadis iki sing ada dawa bareng tak aneh-aneh. Mungkin ringkesan kok. Yo jelas sampean delok nang hadis subhanallah bihamdi ada qalbi wa nafsi wa zinata wa bidadati. Aras yo makhluk, kabeh makhluk saiki ada dama khalaq. Apa? Oleh ngringkes apa? Kecuali mereka buktikan ono hadis sahih seperti itu, aku langsung tasbih. Tapi mau ono hadis sahih, aku yakin ngaji Nabi sak umat itu akhirnya gawekno. Ya solusi. Kadang menapa? Nak maca selawat itu diadadi anfasilah ada dami ini ambil gas ini ada dari ambil gas ada dari milah nak selawat itu lama sakaro kadzakirun iwan berdoa Gusti kula eling jenengan sejumlah wong sing lagi eling mbek sejumlah wong sing lagi lali wong kan kemungkinane loro ana wiridan ngono niku sampun betul Gusti kula eling jenengan sejumlah sing eling ambek sejumlah wong sing ora eling. Lah wong kan ora eling. Apa kabeh? Lho nak itidal bener Mas ono hadis e Rabbana lakal hamdu mil samawati wa mil ardi kan nak langit bumi cek rong cukup bumi ci pangeran. Wa mil umasi tamin sing. Nak niku dereng cukup Gusti pun tambahin apa-apa menten terserah jenengan sita yo. Sak kesane jen tambahi mun tambahi ya. Itu orisinal kok Kanjeng Nabi. Supaya kita memenuhi qadarullah haqqo. Manya dibuang kalau kita kan ingin memenuhi qadarullah haqqo qadri, kita ingin memuji Allah semestinya. Tapi orang di luar sana itu ma qadarullah haqqo qadri. Jadi kamane orang di luar sana. Di luar sana itu sebelah mana? Iku kabeh wa ma qadarullah haqqo qadri. Lah kita ingin qadarullah haqqo. Akhirnya dimodifikasi mau ada khalqi, ada dama qala huwa kullama zakara kadzakirun wa qala aku nak ning mburi Mas ana tahlilan ngono Gusti jenengan sepuro kok dadi ngene ku piye tapi yang kritik luwih salah menang kalimat tapi ngono kok malah keliru menang jadi mau loh nah ya makanya qadaru itu kan Allah ngendikan kan pakai goe. Siapa saja kita maupun di luar kita sering memuja Allah itu udah semestinya. Ya jajal misalnya, kue made presiden dianggap ngregani to, kan gak ngregani.
Oh, Pak Jokowi pinter tapi angop kan gak ngerti. Bayangkan yang Allah muni subhanallah ambek angop. Jadi kita sering tidak menghormati Allah yang semestinya. Lah gue ngafaroiku terus ya mau terus. Ada ono sing nakalan masih ijazah. Kalau zaman ya nakalan tapi bener. Nakalan tapi ya Allah saya wiridan ini kayak wiridannya Kanjeng Nabi, wiridannya Sabtu Qadir Jilani. Kok nyebut wong keren-keren sih. Alani hati. Karena kue dhewe kan kualitasnya kan jeblok. Akhirnya minjem. Niat itu. Iku yo ono, iku yo. Lan siap itu. Nah, Sayyidah Aisyah kok ngono, timbang donga dhewe rawan apa? Salah. Karena kan kita kadang minta sesuatu ternyata ada baik untuk kita. Paham ya? Mengistiadzahkan sesuatu ternyata ada baik untuk kita. Mulane terus Sayyidah Aisyah daripada mikir males terus Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka minhu habibuka nabiyuka Muhammad wa astaghfiruka min syarri Kanjeng Nabi. Ya Allah, kalau minta sesuatu yang diminta oleh kekasihmu. Jadi serang arah salah Gus. Nah itu kan boleh aman apa? Aman. Karena kadang kita minta sesuatu yang ternyata ada maslahat untuk kita. Kalau ya Allah, kalau pengen di Mekah dituruti jebule kerja di Bin Laden. Yo ning Mekah jebule ning Laden. Mateno wong kan. Jadi satu daripada resiko coba aman. Ini asalkan masalah kakinya dulu kan Nabi. Jadi paham ya. Jadi ayatnya tetap umum wa ma qadaru wa atau qadri. Kita pun bisa saja muji Allah tapi yang tidak semestinya. Makanya terus kita diajari para nabi sing asli itu ada qalbihi wa nafsi. Nah, saya enggak tahu itu yang modifikasinya kok. Ada dama. Ada apa lah itu biasa ya. Kalau cerdas nih. Terus subhanallah. Ada dama qalatullah. Ya bener terus. Itu modifikasi yang bagus. Ada dakol bihi. Kan angel ridho nafsi wa nafsi. Diganti mau ada nasi dapur naga serai so gitu ayo seburi-buri mau ranrun tak akhirnya Abu Masali Abdullah Salati ala asasi makhlukati kami mulai menang itu urutannya benar sudah sih itu nawang kasut rumah tenan keliru tau orang sih melanda apa gerono wong takok Gus mau bener tau ora berarti wong kasut wong ngono kok di rumah masih aku alik tetap apa sah misalnya pertama Badri Duka terus Samsi Duka kan ya sah wae ya tapi nak wong kasut itu harus urut ya berarti Nurul Huda wah nanti bolak-balik Gus kula nu nate Jumatan khotibin mboten maca selawat sabar. Aku mesti wong kasut. Kok ilinge nak. Sarahku iku nak wong saleh teko ya terus kok ngarep padha ngantuk, ora kober apa? Sing wong alim biasanya Jumatan kok buri iku ya ora kober. Santri malah ngenteni komat. Jadi nak nganti roh khotib kurang apa? Rukun. Lha wis ana kasut ya. Ya ana maksudnya. Wong pegawean. Mulai ngono iku wis ngenteni kesalahan ya, Mas. Ora aku wis ora usah sangger sono sing khotbah bar ngamuk bar apa wis bar. Kadang kan khotbah nak mangkal tanggane diomongno pas khotbah. Zaman akhir banyak orang yang enggak menghormati kiai berkebar di mangkal tangga. Dari sing alim ora zaman akhir tok biasa, zaman dhisik ya biasa. Wong mangkel kiai ya biasa. Zaman Nabi ya dimangkelno umate kabeh wong saleh wa udzu fi sabili. Mesti pernah tersakiti dalam jalan Allah. Ora zaman saiki tok, Mbah, mulai dhisik. Tapi khotib kan di kepentingan ngincer tanggane gitu. Dunia wis rusak, orang enggak takzim sama kiai. Ngono lha opo? Diskriminatif. Cara aku wis mantel guys, khotbah rukune bar, wah. Ini ono sing nita. Jelas Gus gak maca selawat. Iya, kasut ada.
Kayak tegak barang rasa ora ubus. Zaman akhir belum Jumatan sampai. Khusnudzon iku ibadah, suudzon iku elek. Aku meni kok. Dari lha apa mau khusnudzon iku ibadah, suudzon iku elek. Wani ngrungokno wong ora wis suudzon. Apa dirungokno nek salah. Mana ana koten ngamuk aku tak sayangno. Lha apa papok ngamuk. Banyak di zaman akhir orang lebih percaya media sosial ketimbang itu zaman akhir kok. Mulai dhisik kunane kuno, iku wong seneng kilawal kol, omongan gak jelas itu. Karena manusia itu butuh pekerjaan, seperti. Mulai gosip itu mulai dhisik kunane. Terus mulai dhisik sampai kiamat. Semua sahabat sampai Allah ngendikan apa walau raddu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu ladzina Pangeran nak ngritik wong munafik kuwi. Nak jak perang rawan. Tapi tetep seneng roh beritane perang. Dadi mulane saiki TV wae sing berita, wong seneng berita. Tapi nak udah ucap ora seneng. Mulane ngendikane pangeran ya waddu law annahum baduna fil a'rab yasaluna an anba'ikum. Jadi ora siap perang tapi mereka cerita. Iya. Jadi mereka seneng nak ngopo? Cerita. Jadi lau annahum baduna fil a'rab yasaluna an anba'ikum. Terus walau kanu fikum maqatalu ila qalil. Misale dekne melok perang malah ra kober. Ya kok ngene iki lho Mas. Kok sampean kan dadi DPR misalnya rawan, mergo entek wakeh tuku swara ora mesti menang. Dia nak krungu beritane seneng. Jadi lucu manusa. Kok kowe dadi wong alim kan gak dia nyali. Selain uteke ra cukup misalnya terus dadak sinau sik mutolaah. Tapi seneng golek berita. Sopo sing alim? Lah sing buku alat ukur opo? Ngerti wong alim ora kan butuh alat ukur. Jadi padahal ora iso wae. Jadi wong mulai dhisik seneng berita, mengenai Allah nganti duka wae. Umpama berita itu dikonfirmasi sama pelakunya, la alimahul ladina stambitu min. Orang kan enggak punya nyali, mengkonfirmasi berita sama pelakunya ya, sama aktornya. Misalnya kenapa Pak Jokowi menyetujui ini atau enggak? Takut Pak Jokowi enggak berani, takut DPR enggak. Dulu orang ketika menafsirkan Mbah Mun itu kan enggak berani tanya. Atau tanya orang dekatnya enggak berani. Padahal yang ngerti banyak orang dekatnya. Ya mau senengane wong golek berita. Mau. Ya, sing mau law annahum baduna fil a'rab. Yasaluna. Jadi kalau ada peristiwa besar mereka seneng dadi wong gedhuwi badun mriku maknane dadi wong gedhuwi mau golek kabar. Ayo perang wong gedhuwi ra melok. Bareng kanjeng Nabi perang tenan tak. Muhammad menang ta ora? Sing mati sapa wae. Mune urip to ora mesti. Soalnya. Jadi pecundang itu mulai dulu. Tapi khotib mau ngomong zaman saiki akeh. Ya zaman saiki lho Mbak, sekunane. Ngene ya nek dikhasuti munib tenang ya, sekunane kuno iku kulo dinikmatin maksud. Ang gede nikmat iku. Tapi nak munib wali tak khasuti gen ngurangi dosane to. Ora masalah. Ya jadi kalau suwon ini, jadi wa ma qadaru wa haqqa qadri tetap ayat umum yang Allah itu mengkritik siapapun yang mentakdimi Allah tidak semestinya. Ya, makanya kita terus diulang guru-guru kita pakai kalimat yang memenuhi kuota mau. Apa? Mau ada dama. Tak warai ya. Jadi kalimat itu cuma mengkritik itu luar biasa. Mukhtasar, wah. Di situ tak, sing di ikhtisar ora takrib tok, ora paham tok. Tekan dzikir ya. La ilaha illallah adada apa? Wa ulim tulan den ulang sira kabeh, dingertekno sira kabeh ayyuhal yahud fil Quran ya, tapi lagi-lagi ayyuhal yahud itu dawuh Imam Suyuti ora dawuh apa? Ora dawuh pangeran. Ma ing perkara lam ta'lamu kang ora ngerti sira kabeh antum ya sira kabeh. Wala abakum lan ora bapak-bapak sira kabeh minatawrati sing ora utawi minatawrati bayanu mal tabasa alikum iku dadi jelasno barang sing dadi dibayani mah bae itu kalau kalian dibayani mah lan jelasno perkara tabasa kang jumbo apa alikum ngatasi sira kabeh waqtalaf lan sulaya sira kabeh ing dalam aku ngucap sira kabeh Allah utawi kabeh iku sing nertokno Allah anjalan nurono sapa Allah ing dalik ilam yaqulu lam ora gelem ngucap sapa ngakeh ing kata Allah la jawab orang jawab mewujud baru saliyane kata Allah. Artinya kita mengalami apa saja yang kita hadapi sekarang
panduan kita namung Allah. Nak wis dipandu Allah sumadzarhum mongko nuli ngembarno sira kabeh ing wong akeh fi khawdim ing dalam kebatilane wong akeh batilihim yal abun padha dolanan sapa wong. Kowe nak nglakoni kebenaran atas nama Allah. Kados kula misale mulang Quran, yen Allah ngutus wong alim mulang. Wis kira usah peduli komentare wong wis darhum fi khawdihim. Ya Allah. Kowe yo ngono wis ngrasa ora iso ngaji, wis gak usah peduli omongane wong. Jare ngaji pelampiasan. Lah repote tenan iki maksud repot. Semari perkara kan repote iku tenan. Sakjane cara golek ilmu tenan terus entuk. Nek komentare wong piye-piye iku gak siap yo. Masalah itu kadang komentare iku bener. Itu mari perkara kan. Sakjane cara komentare salah, terus ikhlas ben bener. Iku sekulillah sumadarhum fi qawlihim ya Allah.